Jeng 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 jeng. What's up guys, masih bersama Mas Keng. Kali ini saya akan memberikan berita viral ono wong tiba-tiba gendeng akibat rebutan wedokan di kancane. Jenenge Rizky, tiba-tiba Rizky gendeng permanen akibat cewek direbut Dani. Wek kuwi tak bacok desmu. Pas ngene kok. Mbah apa kok iso kaya ngono? Taken kancamu sing jenenge Rizky bidani kandhane lek ndang tobat. Akibat sering delok videone Cak Met, arek iki pengen duwe gendang. Diduga jenenge Agus, wis suwe ra keturutan Agus gur main gendang lewat imajinasi. Bendang kesampaian anggone tuku gendang, Agus jaluk sumbangan 2.000 nang bapake, ibuke, adine, kangane, like, tapi hasilnya yo isih sithik. Sesuk-sesuk menisan sak Indonesia Raya jaluki sumbangan kabeh. Dikira arep difoto nggo kamera benan 12, Randy berekspresi ala cantik ulala anjay. Jebol di video. Ganteng kan mas aku. Nganggo kedok ae mas, gantengmu kelewatan. Terinspirasi saka lagu bertepuk sebelah tangan, selamat menciptakan karya berpotong sebelah saja. Ide iki ditemukan selamat nalika topong ngresiki awak saka sego dek wingi. Aikune selamat pancen juos. Aku dipotongi Pak Gatel, Mas. Ngomong gatel ini. Berita kehilangan, arek siji iki mencari yange yang menghilang tanpa sayang. Oke pemirsa, sekian berita tidak penting dari saya. Kapan-kapan nak ono beritane tak beritai. Sugeng sonten.